Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها للعالمين إن هذه أمتكم واحدة وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية
أهلكناها أنهم لا يرجعون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamin. Ayat menika nerangake riwayate Ibu Maryam lan putrane Nabi Isa. Winginane sampun diterangake surat menika dipun wastani surat Al-Anbiya. Sebab sak surat nerangake nabi-nabi wonten sedoso. Nabi Musa kali Nabi Harun, ceritane singkat-singkat. Terus Nabi Ibrahim, Nabi Lot, Nabi Ismail, Nabi Idris lan liyane. Niki tutupane ceritane Bu Maryam lan Nabi Isa. Perlu kula wonteni penjelasan. Dawuh Quran niku wonten sing cetha, wonten sing pliringan samar. Nek cetha niku namine soreh. Dadi dalil Quran hadis niku wonten sing soreh cetha, wonten sing kinayah atau isyarah ora cetha. Lawes nek ana wong takon, kurak digawe cetha kabeh. Ben wong paham. Jawabane. Sebab manusane sing nampa iku nek ngomong ya kadang cetha, kadang ya pliringan. Contone nek pliringan, contoh pliringan iku nek nuju ana wong ape besanan, iku biasane bahasane ora cetha, pliringan. Jomblang teko matur, putrane jenengan Aryanti niku kok kados pun gedhe niku dikajengake karo Pak Kaji. Anu ajawabe, ya wis gedhe nanging cih bodho. Niku pliringan. Berarti ora oleh dilakokake. Ngene iki upamane jumlahnya lucu. Mpun bodho-bodho lah pun gelem kok ngono. Ora tak wena kuwe malah cetha-cethonan. Dijak ngomong pliringan ra paham, cetha-cethonan ya cetha-cetha tenan, payah niki. Niki. Dadi wis gedhe ning jih bodho, niku berarti ditutup. Mumpun bodho-bodho kersane wonge gelem. Ora tak wena kuwe malah cetha-cethonan. Niki. Dai malih anu kepengen lanjutake sekolahipun, niki berarti setengah tutup, setengah nutup. Nah, cuma piringan niku ana sing tutup rapat, ana sing mengo tapi sithik. Oh, niki bahasane menungso ngono iku. Lah Quran niku kalam ngibarat, kalam ngibarat disesuaikake karo sing nampa. Mulane Quran ana sing cetha, ana sing ora cetha. Lah niki ayat kleres sing boten cetha. Namene isyarah. Ya. Nomor kalih sing perlu kula terangake. Dawuh-dawuh Quran niku wonten sing lafale maknane siji.
ning ana lafal siji sing dimakna punjul ka siji. Ah niki mangke. Lah mlok kadang-kadang kelirune niku keliru le ngempakke. Nah niki supados ampun do geger ngoten lho maksud kula niku ben ora geger. Lah le geger mergo le ngempakke keliru sing kene ra iso nerangno. Nah, terus bendelang-bendelang tak podo kelirune geger ya. Nanti gegeran niku sebabe sangka timbul podo ra ngertine. Maka nek pun paham mboten geger. Iki walati ngono tok nerangno sira Muhammad ing wong wedok. Lah wong wedok ki sapa? Niki nek mboten cetha. Ceritane wong wedok Muhammad kandhakno ning umatmu. Lah wong wedok mau alati ahsanat farjaha kang ngreksa sapa wong wedok ing farjine. Ngono tak kok. Wong wedok sing ngreksa farjine critakno ning umatmu. Lah sapa? Iki namine ora cetha. Nah, terus terangake hadis wong wedok sing ngreksa farjine iku Siti Maryam. Bu Maryam niku ceritane ngene iki ceritane. Soale napa mboten menangi dadi ceritane. Sijine wong wedok sing dinazarke ibune. Iz qalati imra'atu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraron fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Wingenane pun kula terangake. Wonten tiyang sepuh namine Faqud. Duwe anak wedok loro, sing siji jenane Hannah, sing adike Isha. Sing Hannah digarwa Imran, sing Isha digarwa Nabi Zakaria. Imran karo Zakaria ki pengurus Masjidil Aqsa, Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas nggih kenging, Baitul Maqdis nggih kenging. Pengurus. Ketuane Imran. Nabi Zakaria wakil pengurus. Pak Imran niku bojone Hannah. Niki Hannah bojone Imran sing bapake nak Siti Maryam. Aja keliru Imran bapake Nabi Musa. Mergo Nabi Musa kare Nabi Isa meh 800 taun letih. Imrane dhewe-dhewe. Idh qalat imratu Imrana bojone Pak Imran yaiku Hannah. Ngendika nalika hamil ngendika, "Inni nazartu laka ma fi batni muharrara." Aku nazar. Sok bayiku, bayi sing tak kandung iki nek lahir tak nazari bebas sangka pekerjaan nyambut gawe tak kon ngrekso Masjid Baitul Muqaddas tugas angen-angen nih lanang. Sareng medal wedok falamma wadu'at syaqalat rabbi inni wadu'tuha unsa. Gusti kulo nazar anak kulo kulo kan jaga Masjidil Aqsa kok wedok Gusti. Lagi ini nek wedok walaisa dzakaru kal unsa. Wong wedok mboten kados wong lanang. Lanang karo wedok dhewe ini Quran. Nek ana ana sing lucu no lanang wedok padha ae lho nggih. Iki namine nantang Quran. Sampan lengke.
walaisa dzakaru kal unsa. Surat Ali Imran juz 3. Wong lanang karo wong wedok ora padha. Quran kok ana wong nekat lanang karo wedok padha. Ngene iku namine nantang. Ampun, ampun ditiru. Ampun ditiru. Lanang karo wedok dhewe ngono wae. Musaman iki ngaling kok ora dhewe. Mene aja diterangno sing cetha-cetha nang yo aja. Mene ngono ora paham yo wis ngono wae. Wong positif karo negatif ngono iki dhewe ya. Ah terus Gusti Allah dawuh wis pancen ngono ya senajan Maryam iki wedok tapi tak gawe kaya lanang. Piye tegese? Padha-padha wong wedok dak tau khel, dak tau nifas niku siji niku Siti Maryam. Iki siji cerita. Ana sing cerita Siti Maryam tetep khet. Nah, sing bener sing di sing cocok. Ngono. Anak sing di Siti Fatimah binti Rasul niku cetha, ora tau khet, ora tau nifas. Nek sing di Maryam khilaf. Tapi kaul sing muktamad Siti Maryam tetep haid, tetep nifas. Nek sing Siti Fatimah niku siji tok niku. Muktamad ora tau haid, ora tau nifas. Lah wis. Sida Siti Maryam jaga ning ngene masjid. Rene lairé Siti Maryam ditinggal bapake. Bapaknya namanya pun Imron Sedo. Nah, terus geger sing dadi pengurus masjid ki sapa? Diundi niku. Diundi. Undian wong 18 sing jaga masjid niku. Undian kecekel Nabi Zakaria. Dadi sing ngomong Siti Maryam Nabi Zakaria. Nah, didok kok nang mihrab. Dekat nang mihrab, mihrab ku pengimaman. Kamar-kamaran ngono ana kuncine, ana gemboke. Sing gawa gembok Nabi Zakaria. Lha niku endahe siji. Maryam isih bayi. Maryam isih bayi. Sing jaga mihrab Nabi Zakaria kunci sing gawa Nabi Zakaria. Lha niku kullama dakhala alayya Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqa. Nabi Zakaria anggen mlebu ning mihrab, sandinge bayi niki ana buah-buahan sing endah. Niki keterangan Quran, soreh cetha. Ngene iki jenengane karomah. Wong Jawa lingane keramat. Siti Maryam bayi lewedok. Kok ana keanehan sing luar biasa sandinge bayi mau ana buah-buahan. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba wajada 'indaha rizqa. Nabi Zakaria curiga. Curigane sing mlebu rene iki sapa? Wong sing gawa saka aku didelok lawang-lawang ora tatu. Akhire Nabi Zakaria takon karo Maryam padahal isih bayi, kepaksa takon. Qala ya Maryamu anna laki hadza Maryam. Kok ana buah-buahan sing endah ki konti? Ape dak takon wong ora ana sing ditakoni. Ape takon ku sih bayi. Maryam ki buah-buahan kok endi? Qalat huwa min indillah. Niku buah-buahan saking ngarsane Gusti Allah. Iki bayi iso ngomong. Nah, bayi iso ngomong iku ana 10. Siji Siti Maryam, nomor 2 Nabi Isa, ya. Nabi Isa.
Siti Maryam. Niki saking ngarsane Gusti Allah, malah dalil innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah saged paring rezekine ngene wong sak kersane tanpa hitungan. Mergo Nabi Zakaria nangane ati, kok bendina? Oh, malah kecalone paring rezeki ora usah hitung-hitungan. Niki. Ah, terus ana keendahan sing kanggone Nabi Zakaria. Nabi Zakaria iku wis sepuh. Umure ceritane, nah ngene iki ceritane, dadi nek keliru ya wis keliru ceritane. 120 taun bojone sing namine Isa umur 98 durung duwe putra. Lah niku ambil dasar bocah bayi rak reti apa-apa iso nekakno rezeki kaya ngono. Berarti Gusti Allah ki maha kuwasa. Nek iso nekakno buah-buahan sing ora terduga-duga sangkane. Berarti iso paring bayi ning ngene wong sing gabuk-gabuk iki ngono. Nabi Zakaria nganggep awake iki gabuk. Ya. Terus Nabi Zakaria nyuwun karo Gusti Allah. Nah niki perlu keterangan. Nyuwun ring Gusti Allah niku sing rada cepet dikabulake. Nomor siji kesucian hati, kesucian akhlak. Niki nomor siji. Nomor loro tempat, tempat sing mulya. Tempat sing mulya kanggone wong haji nggih nek tengene Mekah. Multazam. Multazam niku antarané lawang Ka'bah dumugi Hajar Aswad. Kira-kira karo tengah meter. Niku Multazam. Nabi sering nek berdoa teng riku. Angkat tangan dadane ditempel kene Multazam. Iki diarani makom mustajab. Nomor kali makam Ibrahim. Nomor telu Hijir Ismail lan liyane. Nek nang Madinah nang Raudhah. Lah Nabi Zakaria mihrab. Mulane tiang-tiang sing jaket ziarah tengene Baitul Muqaddas niku biasane do terus ning mihrab berdoa. Nih, nomor loro mengenai tempat. Nomor telu waktu. Waktu sing mustajab tengah dalu. Wayahe wong dosare tengah dalu melek. Nah, terus carane diawali nganggo salat. Niki diperagakake Nabi Zakaria berdoa nangane mihrab pengimaman tengah dalu salat. Dungane ya lafale teng Quran hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Hunalika di sanalah da'a Zakaria rabbah. Nabi Zakaria berdoa di sanalah. Di sana sing dimaksud teng mihrab. Pokoke nyuwun anak. Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Akhire tengah salat fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, ana pengumuman pas Nabi Zakaria salat. Isi pengumuman annallaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin minallahi wa sayyida wa hasura wa nabiyya minas salihin. Nabi Zakaria jalukmu dituruti bakale kowe duwe anak sing jenengane Yahya sebagai pemimpin. Nah niki wa sayyidan namine pemimpin Quran niki. Nah, ini sok ceng dadi gegeri. Saat ini majlis Jumat
supaya iso nerangno, ora perlu geger. Sayyidan, sayyid iku ana sing manane Tuhan, ana sayyid manane pemimpin, ana sayyid manane bojo. Ati nek kowe maca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sayyidina mbok maknane Tuhan. Musyrik. Nek sayyidina mbok maknane pemimpin, pas. Nek sayyidina mbok maknane bojo, ora pas. Loh, sampean nerangno ngoten saiki. Iki dalile teng Quran. Make kersane mboten geger. Iki siji cerita. Nomor loro sing ana hubungan Siti Maryam teng mriki niki. Pas nuju Siti Maryam hadas. Kalau wau sampun kula terangake, ana sing nerangake Siti Maryam hadas. Nah, sing nerangake Siti Maryam hadas niki ditengene surat Maryam wadzkur fit kitabi Maryam idzin tabadats min ahliha makanan syartiyah. Nak masjid hadas barang wis suci, terus Siti Maryam cara kudus adus, cara sing santri kodil haja adus. Metu teko kamar mandi, malaikat Jibril wis angok-angok nak ngarep macak menu song ganteng. Malaikat Jibril nek macak manusa ganteng. Wong wedok lagi teko kulah ana wong lanang ganteng. Nah, Siti Maryam allati ahsanat farjaha sangat primpen jagi kehormatanipun. Matur, kowe kok aja nek kene. Aja gegil aku. Mergi dereng ngerti nek niku malaikat. Nah, malaikat iku lanang ya ora seneng, wedok ora seneng. Mergo malaikat iku ora lanang, ora wedok, ora turu, ora ngantuk. Lho niku malaikat niku. Nah. Aja nang wedok ya biasa, nang lanang biasa. Mboten nang wedok ndung kaget, mboten. Jadi malaikat niku mboten lanang, mboten wedok. Lah rumangsane Siti Maryam dianggap arep ganggu ndekne. Terus cara anu mbok sampean apun ganggu kula. Sampai ini kucang anu. Ini namanya ahta ahsanat farjah. La malaikat Jibril ana rasulur rabbiki. Kula niki mboten wong lanang manusa mboten. Kula utusane pangeran jenengan. Kula niki Jibril. Lah sing napa? Kula kenyebul sampean. Sampan diparingi putra. Nah iki. Ah niki basane. Lah niki. Nah niki kersane mangke mboten bingung. Fa nafakhna mongko nyebul ingsun fiha ing dalem lati mirruhina saking Jibril. Mirruhina niki nggih. Ah niki sing perlu kula terangke. Lafal ruh niki teng Quran. Roh iku ana sing maknane nyawa. Dalile surat Al-Isra juz 15 wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Wong-wong do takon sliramu Muhammad roh ku apa? Nek ana wong takon ngono kandhani qulir ruhu min amri rabbi. Roh iku urusane pangeran, aku dhewe ra ngerti. Mulane katon jenengan niki ditakoni sampean gadah nyawa. Wadah ngenyek. Nyawane sampean rupane dus pundi? Sampean bingung. Sampean gowo ana rene, ra reti rupane. Mbok aku ra reti, pokoke ana. Ngono. Diarani ra ana, muring-muring. Niki. Roh niku termasuk ngalam jabarut. Ngalam jabarut ku ngerti ya urung tahu. Piye rupane ora tahu niku ngalam jabarut. Roh ana roh sing malane malaikat Jibril. Tanazzalul malaikatu dumadun para malaikat war ruhu lan malaikat Jibril. Roh iku maknane malaikat Jibril. Niki roh niku ana sing maknane roh nyawa, roh malaikat Jibril.
Malaikat Jibril kadang-kadang disebut Ruhul Kudus. Wa ayyadnahu bi Ruhil Kudus. Gusti Allah memperkuat Nabi Isa dikawal Malaikat Jibril. Nabi Isa angger tindak-tindak niku dikawal Malaikat Jibril. Wa ayyadnahu bi Ruhil Kudus. Nate teng timur tengah Iblis Arab nggodha Nabi Isa. Ora reti nek Malaikat Jibril nok mburinan. Lagi Arab digodha, diseblak karo Malaikat Jibril mencelat nuk Jepang. Sepakane Malaikat Jibril, iblis niku. Luar biasa. Akhire dak wani godha. Nah, niki sing ana hubungan kalayan Siti Maryam. Ana Rasulu Rabbiki li ahabalaki hulaman zakia. Kula Malaikat Jibril diutus ngriki kon maringi jenengan seorang putra. Iku carane fanafakhna. Moko nyebul ingsun fiya ing dalem Siti Maryam mirruhina saking roh ingsun yaiku Malaikat Jibril. Sing nyebul Malaikat Jibril. Carane piye? Niki sing angel. Ruhe Nabi Isa. Ruhe Nabi Isa. Dimpun emot-emot sadaringe manusa dijelmaake manusa teng donya. Roh niku pun wonten. Al arwahu junudun mujannadah fama ta'arafa biha talaf wa ma tanakara fiha ikhtalaf. Nyawa niku wis grombol-grombol jaman lekek niku junudun mujannadah. Lah nek kono anggar sing tau kepethuk iku jat nek ngene uripe nang donya bakale pro. Sing nyawa nalika niku nyingkir fama tanakara bakale nek donya kontra. Mulane nek donya ana kontra ana pro wis diika mulo wis ngene ngalam nyawa. Nah niki. Ah terus ruhe Nabi Isa, ruh disebulke Malaikat Jibril tengene rahime Siti Maryam. Dadi ruh disebulke. Carane nyebul pi mbuh aku ora reti ngono lho. Apa dikarang-karang meno hut ngono aja ngono lah. Ora usah no, ora reti ngono wae. Ah, kok iso dicebulke? Fanafakhna. Barang disebulke sekali dadi terus lahir. Fanafhu wal hamlu wal wad'u fi sa'atin wahidah. Penyebulan langsung ngandung langsung babaran dalam satu saat. Dados mboten leren hamil pitung bulan kata mboten. Lho kok isa Gusti Allah isa gawe ngono niku ampun keliru. Ucarane Gusti Allah ora usah takon, alah malah stres. Niki la yusalu amma yafal. Allah ora usah ditakoni piye leng gawe ora usah. Wis ngono iku. Ha niki kadang-kadang ana sing rada setengah santri lho niki lho tak kandakno sak niki ne. Mirruhina niku dipahami roh ingsun na dirujukna Gusti Allah. Itu dimaknane dicocok-cocokno awake badane Isa ruhe Tuhan niki. Keliru niku. Mulane kudu belajar tafsir. Nangane jalalan mirruhina ay Jibril. Ay Jibril. Roh sing disebulke roh ruhe Nabi Isa. Mboten ruhe Gusti Allah. Gusti Allah ora ana ruhe. Nah niki teng rikene sing sok do bingung kadang. Dadi memahami Quran niku mboten gampang sak semono. Kedah nganggo hadis, keterangan-keterangan hadis. Kaya tafsir ngene iki mirruhina ay Jibril mundut saking keterangan hadis. Nah, disebulna
nongone gulon kelambine Siti Maryam langsung hamil Nabi Isa. Siti Maryam iso ngomong nalika cilik dalile teng Quran. Juz 3 surat Ali Imran. Qala hadza ya. Nika nalika Nabi Zakaria. Falamma dakhala kullama dakhala 'alayya Zakaria al-mikhrab wajada inda rizqa qala ya Maryam anna laki hadza. Siti Maryam jawab qalat huwa min indillah. Nalika ngendika ngoten si bayi nomor loro Nabi Isa. Nah iki ana gandengane teko kulah ba'da qadil hajah langsung bopong anak. Bingung Siti Maryam nangis wae. Lah keluarga geger. Ora krungu le rabi, kawine ndek kapan kok ujug-ujug bopong anak. Lah Siti Maryam wis diaduwi Gusti Allah, kowe engko nek ngadepi keluargamu kowe kandha kula nadar poso ngono. Niku nalika Siti Maryam dijang ngomong bopong bayi niku Siti Maryam dilalah gak iso ngomong. Kok iso? Gusti Allah sing gawe. Qalu ya Maryamu ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'asau in wa ma kanat ummuki baghiya. Maryam bapakmu ora bangsa pelacur, ibumu ora begengek kok metu kuwi. Niki Quran juz 16. Ya ukhta Haruna, Harun niki mboten Harun kangane Nabi Musa, tapi Harun sedulure Siti Maryam. Dengeri kene kene sing anget. Ya ukhta Haruna, he dulure Harun, maka ana abu kim ra'asau in bapakmu ora wong elek, bapakmu ora germo. Wa maka nat ummuki baghiya, ibumu dudu begengek, baghiya ku begengek. Siti Maryam wis didhawuhi Gusti Allah ora usah ngomong. Fa asyarat ilaihi. Nabi Siti Maryam namung tuding bayi. Tegese takonono dewi. Keluarga geger. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Aku mbok konjak ngomong, kon ngejak ngomong bayi carane ngomong piye ngomonge. Mereka cara berpikir mana yang ora iso wong bayi kok kon ngejak ngomong. Aku yang ngejak ngomong piye? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ketemu Nabi Isa di pondok ngomong. Qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Nah. Aku iki kawulane Gusti Allah. Aku diangkat dadi nabi kecilik. Barang bayi ngomong ngono terus royokan mondong. Keluarga sing ngaran-ngarani Siti Maryam bungaena ini terus royokan mondong niku. Lah wong do geger ngenani bayi iki bayi dak ana bapake berarti sing dadi bapak Gusti Allah iku ana sing ngono barang keblabasan iku ya ana ngono. Lah sampean aja melu sing keblabasan. Ana pancen nalika iku cara rasio kan dak mungkin. Lah nek ndung Siti Maryam danak Nabi Isa ndung sing dadi bapak Gusti Allah berarti Gusti Allah mantune Pak Fakut. Wah lucu kan. Mantu. Wah, piye maratuane kan bingung. Ndek mantu Gusti Allah bingung. Walane majelis aja nganti tutuk semono. Wis kekuasaane Gusti Allah. Dadi Nabi Isa ngomong mulai bayi dalile teng Quran.
Siti Maryam ngomong mulai bayi dalile teng Quran. Terus saksi nalika Nabi Yusuf didakwa zina karo Zulaikha dalile teng Quran. Dadi bayi-bayi niku sing iso ngomong ana 10, ana sing dalil Quran, ana sing dalil hadis. Ah sing dalil Quran wis ana 3. Iki. Hadi ruhina teng mriki niki manane Jibril. Jibril. Wa ja'alna halan dadake ingsun ha ing Maryam wabna halan putrane yaiku Nabi Isa ayatan sebagai tondo kekuasaane Allah lil alamina kanggo wong alam kabeh. Wis muni alamin iku ya manusa, jin, malaikat. Gusti Allah kersa gawe manusa duwe anak tanpa bapak. Anak lahir tanpa bapak, Gusti Allah gawe ngono iso. Hadi kesimpulane cara ilmu tak atik falsafat. Gusti Allah mujudake manusa niki sing umum ana bapake ana sing ibu. Padha uga nganggo nikah sing sah utawa ora sah, asal usule ana sing lanang ana sing wedok, iki sing umum. Nomor kalih, lahir manusa tanpa bapak Nabi Isa. Nomor telu, lahir tanpa ibu, tanpa apa? Tanpa ibu. Bu Hawa balung ego bekasé Nabi Adam pundut langsung dadi Bu Hawa. Nomor papat tanpa bapak tanpa ibu Mbah Adam. Manusia sa. Tapi nek saiki wong saiki ana lahir bayi lahir kok muni kaya Nabi Isa ora ana. Ki kok iso ndung kuwi duwe anake iki piye aku mau kosot nang ngene gedhang ngono. Eh nek iku gedhange mesti ndak seireng to. Ora ono. Nek saiki mboten saged mboten. Kulo perlu diuset iku, perlu diuset. Lho nek menawa ketemu nang hotel, oh ngono parono lho. Niki diuset. Dadi sing ana lahir bayi tanpa bapak ming siji til. Nabi Isa sangka ibu Maryam. Keterangannya tengene Quran. Mulane nak ngene Quran Isa bin Maryam. Ya, kadang-kadang Al-Masih bin Maryam. Bontelas. Jadi nabi-nabi ono 10 sing diterangake teng surat niki mula diarani surat Al-Anbiya. Nah, inna hadhihi satemene iki agama Islam. Hadi maknane agama Islam. Ummatukum iku agamamu. Ya teng mriki perlu kula wonten iki keterangan. Lafal ummatun padha karo lafal ruhun, lafal sayyidun. Piye tegese nek cara mantek diarani kulli mustarak. Kuli mustarak nu lafal siji satu kata mempunyai arti lebih dari dua kata. Lebih dari satu kata. Mbok maknane loro atau telu. Ya. Hadihi agum milat ummatukum. Ummatun. Niku ana ummatun maknane golongan. Contohnya kayak kita iki umat Muhammad. Golongan. Ana ummatun maknane agama. Lah dalile sing agama iki inna hadhihi ummatukum agama. Ana ummatun maknane wong sing bagus lakune ummatun. Contone inna Ibrahim kanat ummatan. Nabi Ibrahim ku ummah. Ummatan tegese wong sing bagus lakune. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Ummatan maknane wong sing bagus lakune. Dadi ummatan di makna telu. Ummatun golongan, ummatun agama, ummatun wong sing bagus lakune. Niki tiga-tigane tengene Quran. Sing maknane agama niki.
podo karo khairun. Khairun ki kuli mustarok lafal siji di makna punjul ko siji. Ono khairun sing maknane bagus. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Maknane bagus. Ono khairun maknane jaran. Ini ahbabtu hubbal khairi an dzikri rabbi. Aku kesenengan jaran lali karo pangeran. Khairi mak jaran. Ono khairun sing maknane duit. Wa innahu likubbil khairi lasyadid. Manusia ku senenge duit nemen. Quran mrene ngono ngono sampean mrene. Aku gak seneng ra ngandel, aku ra ngandel. Seneng cuma ana aturane ngono wae. Niki lho, makane sampean dalil pede. Manusia seneng duit pasti. Quran iki manggo wa inna, tenan sak temene manusa banget senenge ring duit. Dadi nek ana manusa seneng duit, ya iku manusa, ngoten mawon. Cuma ana aturane. Ana sing nerak-nerak cara sing larangan, sing seneng cepat sugih ngono. Iku ana ora TV niku. Ingin cepat sugih. Lah iku ana. Ana celenge barang, cengeng. Darane celeng kesot, ingin cepat sugih ana. Ning ana sing nganggo irama. Wah, niki sampean sugihlah sing nganggo irama ngono. Kenging, kenging. Wong Islam sugih kenging, kenging. Dalile Nabi Sulaiman, ngoten mawon. Nah, tapi nganggo irama. Ngene iki irama ngono ku nek ndak paham. Irama apa? Irama dangdut. Lho malah irama dangdut lho, dah payah nih. Ah, tengere-kere iki ya. Jadi khairun maknane duit, khairun maknane bagus, khairun maknane jalan, ono maknane khairun na Quran maknane roti. Niki, nah, maknane roti. Niki lah kuli mustalak. Niki maksud kulo nek nujono geger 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 ku lafalendi dibahas niki. Dibahas lafale. Makanya buatin geger. Anggur wis kecekel artine. Makanya buatin geger. Padha karo Sayyidina aku sakniki pun mboten ten geger. Pun geger. Mergo penjelasane cetha banget dalile Quran hadis. Lah sing susah ku nek wis sak gelem Quran hadis. Niki sing paling suwe iki awas sampean sing ati-ati. Pelajaran ajaran sing sesat kathah niki. Sing lagi-lagi niki malah tengene Sulawesi Tenggara Palu, ngene Palu niku. Ajaran Mahdi. Pemimpinnya namanya Mahdi. Aku mau kira-kira ngaku jadi Imam Mahdi kira-kira. Tapi itu harus dilarang karo pemerintah. Ajaran sesat. Antarane wong-wong Islam ora oleh ring masjid. Ajaran. Kon ninggalake masjid. Itu ajarane. Ajaran sesat. Lah sampean nek ana ngono kandhane dituturi. Ya. Jadi inna hadhihi ummatukum. Agama Islam agamamu ummatan wahidatan khali agama sing manunggal. Zaman Nabi agama Islam niku. Agama sing manunggal dipeluk dening sahabene sahabat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nalika berjuang mulai umur 40 wafat kira-kira umur 23 niki perlu dipun pelajari swidak telu niku swidak telu komariyah nek miladian jeneng Nabi umure swidak siji swidak siji dadi senom banget tuwa kula nene niku kacek 14 tulung niku kon tahul niku swidak siji niku nah di senom nek komariyah swidak telu nek jeneng Nabi 23 tahun berjuang. Niku sahabat asale kufar Mekah sing masuk Islam terus langsung dadi wong Islam sing tenanan. Wonten kira-kira 120.000. 120.000. Sampan bayangake ganjarane jeneng Nabi pira iku? Niki 120.000. Padahal umat Nabi Yunus wae 100.000.
kalah kalau Nabi nalika iku. Iki sing diterusno peneruse Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali terus para sunan-sunan. Wis jutaan umatnya jeneng Nabi sing Islam iku miliatan wis. Iki. Ya, dong ganjarane Kanjeng Nabi piro? Kanjeng Nabi nek berjuang rak tau nesu. Rak tau nesu. Aku ning nerangno niki pun bola-bali ora tau nesu. Dalile ora tau nesu nek Quran. Ha nek wong wis mah Quran aku mau ngomong karo wong mau. Dalile Quran fa bima rahmatim minallahi lintalahum sebab rahmat saking Allah linta ramah seliramu Muhammad la umre wong kafir mboten wong Islam karo wong kafir ku ramah rangkul-rangkulan karo wong kafir namene Abu Thalib ketuane wong kafir Mekah rangkul kebenaran pernah paman dirangkul nganti dijak besanan ngene ku nak nudak dora wani nerangno sing cetho-cethonan sing cetho diterangno kersane masyarakat ni paham dadi ora Kanjeng Nabi aku ngomong kafir patani mboten justru dirangkul niki wa ana rabbukum fa'budun utawi ingsun Allah iku pangeranmu fa'budune nyembah sira ing ingsun iki jaman de Nabi kaya ngono agama namung satu tapi badane Kanjeng Nabi wafat ganti Abu Bakar ganti Umar terus ana paham sing model-model timbule paham sing model-model iku badane Kanjeng Nabi wafat. Abu Bakar wafat, wis ana wong murtad pirang-pirang, Sayyidina Umar wis ana paham model-model termasuk zaman Sayyidina Utsman ana sing diarani paham Syiah. Iku mulai Sayyidina Utsman. Ana sing jenenge Khawarij. Khawarij iku golongan sing terlalu benci ring Sayyidina Ali. Khawarij. Pimpinane Nafek benci ini nanti ngarani nek Sayyidina Ali ku wong kafir ngarani Sayyidina Ali wong kafir padahal Sayyidina Ali terkenal no ajaran Islam termasuk khalifah nomor papat jadi mantu nek Nabi entuk Fatimah Khawarij ngarani kafir. Lah sing lucu maneh saingane Khawarij Syiah. Syiah ku kebangetan le seneng ring Sayyidina Ali. Sing siji bangetan le gething, sing siji kebangetan le seneng. Pimpinane Abdullah bin Sabak. Lah Abdullah bin Sabak ku wong Yahudi. Yahudi ku bengis ngono lho. Etok-etok masuk Islam. Yo ngapal Al-Qur'an barang. Jenengane li Abdullah. Wong kafir niku. Iki ngedu. Sing mateni Sayyidina Utsman ya Abdullah bin Sabak iku sak rombongane. Nah niki sing hati-hati kita nih. Mulane kula niku ora barbar le ngomong wong Islam sing rukun senajan omahe dhewe-dhewe. Paham ya lah gak paham ora apa-apa lah. Iki besok tak pertanggung jawab ning ini ngarsane Allah. Dalile innamal mu'minuna ikhwatun. Dadi kita kok ono fiak sing mecah belah ne. Ono. Ya. Lah kita aja gelem pokoke rukun. Nek ana masalah diselesaikake, dibahas. Masalah apa iku? Nah. Maka iso ana ketentuan penyelesaian. Dadi aja gelem didu terus. Wong Islam niku nek rukun. Non muslim ku ora wani. Yakin dak wani. Lah wong non muslim do wani ku mergo wong Islam dipecah belah gelem. Melane dong non muslim ngedu. Iki jaman Utsman wis didu. Antarane Khawarij ling benci karo Sayyidina Ali nganti ngarani Sayyidina Ali wong kafir.
ngendhaki ben wong bething karo Sayyidina Ali. Lah sing Syiah kebangetan ling seneng Sayyidina Ali. Syiah niku pecah belah nganti 22. Sing paling kebangetan sing nomor 1 kebangetan ngarani malaikat Jibril nyampeake wahyu salah alamat. Niku oh, Syiah. Ya Allah. Malaikat Jibril salah alamat, ya Allah Gusti. Mestine ring Ali kok ring Muhammad. Salah alamat. Lah si asa niki nganti gawe Quran. Niki kita sing ati-ati. Ing antawisipun Quran gawenan Syiah. Ya ayyar rasulu balligh ma unzila ilaika mir rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas. Mestine Qurane innallaha la yahdil qaumal kafirin dirubah karo wong Syiah wa inna aliyan laminal muttaqin. Iki Quran Syiah. Surat Al-Maidah juz 6. Syiah sing kebangetan ngarani malaikat Jibril le nyampeake wahyu salah alamat. Wong sing paling duagel, paling bengis. Ana sing adike kebangetan. Ya ngarani nek Kanjeng Nabi iku tetep utusan ning ngarani Abu Bakar karo Umar iku pengecut. Mestine sing dadi khalifah Ali diserobot Abu Bakar karo Umar ngono iku ya ono. Nah, iki engko nek timbul terus ya ali sampean gelem ditu payah nih. Mulane kula niku bahasane ya cukup sederhana. Wong Islam sing rukun senajan omahe dhewe-dhewe niki paham ya Allah enggak paham ya Allah niku. Mangke ra kepenak. Ya. Nah, dadi aja gelem di gawe model. Lah iki wataqata ulan padha mecah belah sira kabeh amrahum ing pekarane umat, bainahum antarane umat dhewe. Terutama golongan Yahudi Nasrani ku. Gusti Allah ngendika kulun ilaina rajiun. Utawi kabeh umat marang ingsun Allah rajiun, pasti bali. Wong kabeh ki mesti sowan ring Allah. Lah wis nek wis sowan ring Allah piye? Faman mangko tesawane wong ya amal iku lamun ngamal sapa wong minas sholihati saking perkara kang bagus wa huwa ing halate iku wong mukmin niku mukmin. Mesuk nek sowan wong mukmin sing ngamale bagus fala kufra namung karena alang-alangan iku mang wujud li sakyi kanggo lakune ku wong. Tegese mesti ana ganjarane. Wong ngamal saleh ora bakal kalingan ganjaran. Wa inna lahu lakatibun lan satamne ingsun Allah lahu marang amal ngamale wong mau katipun nyateti. Ono malaikat sing tukang catet. Niki. Ya. Dadi kita mboten usah bingung, pokoke kita keimanan kita ini sing jaga tenan. Aja nganti kecampuran musyrik. Ya. Barang-barang sing marahi musyrik kita ilangke. Nah, terus kita ngamal sak mampune. Rene manusa ora nabi ora rasul ku mesti nyandang keliru. Ngene kulo wani muni mesti. Manusa anggar ora nabi ora rasul pasti nyandang kesalahan. Dalile kullu bani adama khata'un. Kabeh anak Adam pasti nyandang salah. Wa khairul khata'in at-tawabun api salah tobat. Maka ra kepenak. Dadi sepisan kita njogo keimanan kita aja nganti kecampuran musyrik. Nomor kalih njogo mbok menawa ana kesalahan-kesalahan enggal tobat. Nah, duking iki sumaqala wa haramun ala qaryatin ahlaknaha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan yafi ni'amahu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa ali ashabi salatan ta'dilu salawatil musallin 'alaihi. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik
Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibah, wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.